Triyono Reso Wadoyo. Kanthi tata sing wicara lumantar kekalih latih ipo paiti wedal saha sasaran iko kula aturaken. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa dengan kajian mugi kajian kasaryo panjenengan cerita sampun haji sepo ingkang sampun pono ing pamawas sampun para alim ulama bapak kiai ibu haji ingkang siang waturaken datang hendak sumandi sampun ingkang dinomaken bapak triyo akan ngatur panjenenganipun yakum pangban langsung liwat santri kami bangsa agung mangke kawula tasih wonten sampun muga kawula ingkang campur sari alhamdulillah ingkang siji saking saking ingkang berangkaken ingkang menika putri redon kami lembaran sedhi jagung sepadan ini kawula kumangke jaga sawis dengan anak atur wala ingkang dinamakan Buddha Triyono Reso Wadoyo minangka jembatan atur kadang sanesana panjenengan Bapa Sowaton Sami namung sadèrèngipun monggo nuwun kawula panjenengan sedaya yakin manungsa puja brata sumujud ngandhapi Allah Subhanahu wa taala awit sing rasa masyarakat tamu ingkang sedaya saengga ingkang siang punika panjenengan kula kakek tanpa manunggal silaturahmi wonten tiyangipun Ibu Sriyati ing Raden RT kalih RW Semau Anggur kinanti pinangan rahayu Salam dipunjuk dinasa jualan ingkang dirahmatan Bapak Triyono Reso Wadoyo menapa boten atur kadang pisan Bapak Reso Parton belasan ibu ingkang pisan aturaken sembah untuk soro salam Pak ingkang kangge atur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pamuji anggenipun sami pisan. Oh bisa kamu yang kekangan kata wawasan rahasia kang itu adat di dalam Indonesia engkang lajipun eno lo tampi kang ibu mana mau bisa mangke tansah terus sang pikawur wahyu jadi saking omolyo engkang lawas tanpa dosa ina mat wadah laremah kaya amin engkang lajipun panggulunipun sampun apa aturaken Bapak Triyono ingkang sampun ujang awit Bapak Triyono menawi katuran kados menika awit wontenipun Trakaton Surakarta junipun Kanjeng Temunggung Triyono Reso matur nuwun kangge piyambak nganggen mawas nganggen anyar sampun pananggaraken Bapak Triyono mugi-mugi manfaat wonten semau amin. Ingkang dipun Bapak Triyono kula wau matur ini rawuhipun Bapak Yasa Patono Ibu Berhati kalarapaken kadherekaken sanak kadang boten damel repot malah damel suruh semua ingkang menika Ibu Sriyati tansah maturaken nuwun awis sedaya keparengipun Ibu Bapak Yasa Patono kula